Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru masalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Tengarsa para habaib ingkang kula hormati. Wabil khusus Habib Ahmad Al-Attas, keluarga besar Habib Ali Zainal Abidin, sedanten para habaib, para ulama ingkang kula hormati. Kula mboten badhe matur kata-kata nggih niki tesih PPKM. Dua teng desa mboten mlampah. Kula namung badhe cerita bilih Habib Ali nu sangat remen menanamkan mazhab ahli sunnah napa wal jamaah. Ku paling gampang nu ngapal lho. Biasane wong NU nak ngapal aku ora pati gelem. Mergi barokah apal niku penting. Terus ujian Abu Bakar, Umar, Utsman napa Ali. Terus barokah disebut-sebut niku nggih ngertine Abu Bakar radhiyallahu anhu. Nek ana sing muni Abu Bakar sak teruse liyane radhiyallahu anhu kok dadi aneh. Niku pentinge napa? Apal. Kula sering dicitani Habib Farid, riyen Habib Husain niku ngaos Kiai Misbah. Di antara nih maksudnya teng Kiai Misbah. Niku nggih rumuse niku ngapal. Di barokah apal niku tertanam. Nggih barokah apal niku napa? Tertanam. Riyen wiridan-wiridan teng tradisi NU niku serapati paham lah pokoke wiridan subhanallah wa bihamdihi adada napa khalqi. Adada khalqi niku penting. Jadi kita maca tasbih sesuai jumlah makhluk sing diciptakno Allah. Senajan to nggih ora pati paham. Misale gunane apa Allah gawe wong jahat. Gunane apa Allah gawe wong kafir. Sampeyan ora pati paham, tapi tetep muni subhanallah bihamdi adada khalqi. Kula nu gadah analogi, gadah contoh. Misalipun wonten arsitektur rumah. Mesti damel ruang tamu, ruang tidur, terus damel sapi tank. Bagi orang yang ngerti hikmah rumah, damel sapi tank itu penting karena untuk pembuangan, apa? Yes kabeh digawe. Tapi aja terus pepeh digawe arsitektur sampean turu teng sapi tank. Jadi aja pepeh elek ku gaweanane Allah terus sampean nglakoni napa? Elek. Mergi teng kitab-kitab Ummul Barohin niku diterangaken riyen perdebatane Imam Sanusi kalian ulama Mu'tazilah niku ngendikane ulama-ulama Mu'tazilah gak mungkin Allah gawe elek. Wong Allah nglarang elek, nak gawe elek berarti naha an amrin napa wa khalaqahu. Rak yo aneh, wong nglarang kok gawe. Nek nglarang yo menisan ra usah napa. Dawuh Imam Sanusi, idzan waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Nak pancen Allah ra sing ngersakno elek, berarti ning alam raya ini banyak hal sing ora diciptakno. Jadi kira-kira Allah nak dilapuri sepundi Gusti Hollywood kok ngoten. Mbah aku ora melok-melok, aku ora roh. Kan yo repot di pangeran ora rohan kan yo repot. Dilapuri apa wae mbah aku ora melok gawe yo repot. Sehingga tetap ahli sunnah gak ada pendapat muridul khairi wasyarril qabihi walakin laisa yarda bil muhal. Jadi kabeh gaweane Allah tapi tetap ana ketentuan ora oleh nglakoni barang napa. Sehingga wis diapal mawon rapati paham-paham. Subhanallah adada ma khalaqallah. Sing maca apa paham ora, sing ngrungokno paham ora, pokoke melok-melok muni subhanallah. Mergi malaikat tuh paham. Dadi barokah malaikat paham ngono sampean muni ngono dipuji wis cek pintere wong iku muni ngono. Dadi penting. Dadi sampean tak jamin, sampean ra paham lha gak masalah. Mergo malaikat iku dadi ngerti nek iku kalimat thayyibah, kalimat sing luar biasa. Senajan to sing ngomong wis ora paham. Karena wow, kados wartawan cerita wartawan Japos nih, yang mbak teng Palestina ra iso bahasa Arab, bisane bahasa Inggris. Ini banyak ra iso Arab tenan. Bareng salat Allahu Akbar, hune rofa akbaru ge rofa niki sambil hormat Habib Husain senengane nahwu. Terus tahiyat nggih ngoten, at-tahiyatul rofa mergo si mubtada. Al mubarakat rofa mergi sifat. Niku bakdo salaman dicucuk. Mergo rofa nasope bener kabeh. Wah berarti kayak alim alama, mergo ora ono sing salah. Niku baru kayak apal dadi. Rabbana lakal hamdu bener, laka khobar muqaddam alhamdulillah mubtada makhrofa. Jadi apal itu penting. Lah malaikat teng langit itu paham tenan. Subhanallah bihamdi adada khalqi subhanallah adada ma
Sing maca ora paham lah tetep diapresiasi. Mergo malaikate napa? Paham. Lane Abdul bin Mas'ud itu nak salat niku mboten roh. Angger salat sunat takoki. Jenengan salat napa wis pokoke salat. Pinten rakaat gak roh. Cara Imam Syafi'i rada masalah. Tapi walakin Allah yadri. Aku salat itu krana gak penting aku ora roh. Salat aku witir napa mboten ya ora roh pokoke aku salat. Tapi salat kok ora roh, tapi pangeran pirsa. Gak penting sampean rak dikon maca tahlil tapi ra paham ngene ora ono ganjarane. Sing ngrungokno iku paham. Niki mun ilmu enteng-entengan mawon dadi sementing sing ngrungokno niku paham. Terus ora penting sampean paham to ora. Dari dulu manusa ku ya pancen rapati penting, penting pangeran. Sing ora iso dihindari kebutuhan kita mbek napa? Gusti Allah. Terus terakhir kula boten kata-kata badhe matur pentingnya sanad. Kula sering kepanggih Habib Farid, kepanggih Abaibun Habib Amang Al-Jufri. Sanad itu penting. Sehingga mazhab Ahlussunnah wal Jamaah niku gampil. Mahabbatu ahlil bait nggih mahabbatus sahabah napa ajmain. Mergi sederhana teorine niku sederhana. Kanjeng Nabi niku thayyib, mesti sing ngancani nggih tiyang-tiyang napa thayyib. Kanjeng Nabi niku thayyib, mesti garwane nggih thayyibah, sedanten pasti thayyibah. Dados mazhab sing paling gampang difahami. Kanjeng Nabi wong saleh, mesti kancane ya saleh. Ndek mertua ya saleh, rupane Abu Bakar radhiyallahu anhu. Engko duwe mertua Umar ya saleh, engko duwe mantu ya saleh Sidina. Ndek garwa ge salihah. Niku paling gampang. Karena beliau orang baik, ya ditopang orang-orang baik, dapat keluarga yang baik-baik. Terus mazhab Ahlussunnah itu mazhab paling mudah difahami. Sehingga disebut sa'ighal lisyaribin, labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Mazhab sing enak dicerna. Karena agar mazhab kok ruwet, itu ya rapati bener. Ciri utama hak itu mudah dicerna. Agar barang hak kok sing nerangno nganti meruntus itu rapati hak. Barang hak itu gampang. Misalnya mati apa iso urip meneh? Ya kan gampang, zaman kowe urung ana iku ya ana dhewe ora karep-karepmu dhewe, wae mati ya mati wae, wae urip. Lho kula nganti sakniki kayak ijek urip. Saya juga gak tahu cara ngelola jantung saya, cara ngelola nafas saya. Nyatane nggih. Ketika Anda hidup juga Anda tidak bisa berikhtiar cara hidup. Bedanya apa setelah mati? Kan sama-sama tidak punya ikhtiar. Jadi gara-gara kayak sombong seakan-akan ketika hidup Anda yang menentukan hidup itu saya aku nak mati kok urip piye? Di zaman kowe urip apa roh carane urip, carane ngelola urip. Lan kula suwun goblok ku diterusno nggih. Maksudnya zaman urip yo ora roh carane urip. Engko zaman mati yo ora roh carane urip. Dadi ngarepe pangeran iku penak dadi wong goblok. Roh carane urip boten ngertos Gusti. Tapi kadang-kadang ngaku alim, tapi kalau ngertos nak sing ngurusi jenengan. Terus itu hak itu mudah dicerna. Terus apa nak nerangno nggih gampil. Ana wong iskal Nabi Isa, wong kok tanpa bapak. Apa nerangno gampang. Inna masalah Isa inta wahi ka masalin apa? Zaman rongo Adam malah tanpa bapak, tanpa ibu. Misalnya kalau bayangno mati niku nggih gampil. Lan kula mboten pati wedi mati. Mboten masalah, mergi nggih wae. Zaman kowe urip ya ora roh carane ngelola urip. Kowe kok roh carane bernafas, carane air jadi kencing, carane air jadi enggak tahu. Mau kowe iku nglebokno sego terus kowe udarani wis jaga kehidupan. Wong kok gobloke ngono, wong mau nglebokno sego kok muni jaga napa? Kehidupan. Goblok kok nganti ngono iku model apa? Mestine yo wis mangan yo nglebokno sego, kowe ya ora roh. Sistem kerja tubuh ada yang jadi darah, ada yang jadi kotoran, ada yang jadi mani, ada yang jadi apa enggak ngerti. Mau kowe nglebokno sego ning weteng, terus dengan goblok nyamuni, aku iku wis jaga kehidupan. Goblok niku mareni, paham nggih? Mari dadi ahli neraka, paham nggih? Ya muni parmangan yang muni bismillah. Paham nggih? Parmangan yang muni yo iku paling bener. Takoki pangeran kenapa bismillah pancen semuanya yang ngelola itu Allah Ta'ala. Terus kula suwun lah. Mulane inna sholati wa nusuki wa mahyaya mamati lillahi rabbil alamin. Mulane dawuh Umar bin Abdul Aziz ketika ditangisi badhe kapundhut, aku pe mati mbok tangisi kena apa? Nggih mergi badhe mati. Masalahnya apa? Zaman aku urip yo dikelola Allah, bar mati yo dikelola. Terus bedane apa? Jika Allah zaman sugeng berstatus Arhamur Rahimin, setelah meninggal pun tetap berstatus Arhamur Rahimin. Allah mboten dokseran. Wong gak dokseran, kadang seneng, kadang
Gedeng. Lan sebenarnya donga tak warai ya arhamar rahimin yang permanen. Ya khairal ghafirin yang permanen. Pun Gusti niki kula apal status ini jangan rubah. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu saged nyafaati ketika para nabi wis putus asa mergo iki wis mahsyar. Jadi nabi-nabi itu kira-kira rada sangat konstitusional. Gusti ini pun akhirat lah, amal sudah habis. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu, akhirat itu tidak bisa dikte Allah. Allah ora iso, Mbok. Gusti ini pun akhirat lah. Harusnya semua amal selesai. Kanjeng Nabi boten, meskipun sudah akhirat, beliau tetap mengajukan hak syafaat. Mergo ngerti akhirat itu ora iso membatasi rahmate Allah. Mulane kathah sing gawaken kenapa Rasulullah namanya Ahmad? Ahmadu min ghairihi. Fa Muhammadun Ahmadu min ghairihi. Ketika para nabi di mahsyar sudah tidak bisa memuji Allah karena dianggap batas finish amal manusia. Kabeh ra iso. Kanjeng Nabi tetep Fa ahmaduhu bima hamida allamani ha rabbi. Saya dilatih Allah beberapa tahmid yang saya diajarkan oleh Allah. Akhirnya Nabi iki pede mawon. Ya Allah, ini wilayah jenengan, saya tetap minta syafaat. Akhirnya ya masyhur ya Muhammad irfa' ra'sak wasal tu tawasfa tusyafa. Mergo Nabi pirsa, sampean ra iso. Dawil pangeran Gusti mun akhirat lho niki pun. Mun finish lho Gusti niki ora iso. Nggih, mulane sampean nak donga ya arhamar rahimin yang permanen, ya khairul ghafirin permanen. Dengan demikian ke mati wis biasa wae. Ning donya banyak masalah, kok ning akhirat malah ra kakean masalah. Karena kalau bolak-balik matur, umpama sampean wali, niku utang duit kula ora ngarah tak tagih. Kowe nek ana wali utangi duit nganti ra iso nyaur, tak ijazah ini. Iki riyen wonten wali diutang tiyang. Walhasil niku dituntut hak-haknya kan. Pangeran ora rido nek ana wali kok mlebu neraka kan ya ora pantes. Imam tahlil mlebu neraka, wali kan ya lucu kan. Lucu kan maca Ihya. Mulane kalau seneng mulang Ihya, ketoke kok ora pantes. Guru Ihya kok mlebu neraka. Kan ketoke kok ora macem ngono. Akhirnya padahal tiang nak gada utang niku kebaikane dekne dikekno sing ngutangi. Walhasil singkat cerita si yang ngutangi digandeng pangeran. Sampeyan ora usah tamsil pokoke ngono gambarane. Itu dono swarga. Niku gadane sinten? Ayyi nabiyyin auli ayyi siddiqin. Niku gadane sinten? Ya liya mayam liku saman yang diregani sinten sing mampu kowe. Lah seputi carane utang mebrokno. Dibrokno terus mlebu swarga bareng. Ya mulane niki ijazah wae nek ana wong saleh wali utangi nganti ra iso nyaur. Niku mergo wong iki mesti mlebu swarga. Pangeran gak rido nak mlebu neraka. Lah iku sing ngutangi dijak. Niki kapan-kapan utangi aku ya. Sing nganti ra iso bayar, nak 10.000 iso bayar, sing nganti ra iso bayar. Terus kalau mau kitab niku kathah niki tahadus bin Imam. Fa Muhammadun Ahmadu min ghairihi. Kalau nak maca hadis syafaat itu nabi itu bernyali betul. Semua nabi gak duwe nyali muji pangeran pas iku mboten gadah. Sehingga terus muni nafsi seakan-akan rahmati Allah hanya khusus pada nabi itu. Lho niku rak tahajjar tawasian membatasi rahmat yang tidak terbatas. Tapi pas iku semua nabi ku kelu ora iso. Sawangane Allah ku mau peduli mbek awakku tok nafsi. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih berpandangan luas nak rahmati Allah tidak terbatas. Rahmate sembuh weling-weling layu Nabi cek yakin pun Gusti mboten masalah. Susah opo? Dadi wis pokoke pede. Wis pokoke gampang ya Nabi. Mulane fa Muhammadun Ahmadu min ghairi. Ini cara pikirane ulama kathah sing ngendikan Ahmad mriki afal tafdil. Boten fi'il mudhari sing wakek napa? Mutakallim. Kalaupun maknane wakek mutakallim fa ahmaduhu ta'ala tilkal mahamid. Tetap di saat itu pun Nabi tesih saged napa muji. Sampeyan tak critani wonten tabi'in sahabat. Namine Jabir, gak ada murid namanya Muhammad bin Munkadir. Niku nak kon nyolati wong fasik senenge ra karuan. Cara wong mati bunuh diri, wong mati mangan ngombe apa iku? Aras, pokoke mati-mati apa. Pokoke tutuplah botolmu niku pokoke semongso ngono niku. Niku pede. Kan ulama janggal wong mati ngono kok di. Ternyata jawabannya lucu. Inilah astahi minallah. Ayya'lama minni anna kudratahu
napa ta'jizu an ahadin min khalqi. Aku iku mau isin mbek pangeran. Jangan-jangan aku berpikiran Allah sing rahmate luas iku gak cukup ngrahmati cah iki. Dadi dekne asline ra niat nyolati mayit, niat bersaksi rahmatnya Allah tidak terbatas dan orang ini pun masih sah dapat rahmatnya. Jadi wali ora tahu mikir makhluk ora tahu. Jadi kok kowe nek ape mati, ya isin wae, mosok rahmati Allah ora iso ngrahmati aku. Jadi ape mati sepede wae, mosok ya mesti iso lah. Cuma Allah kersa ta ora usah takon. Ora takon pokoke iso, pokoke napa? Iso. Riyen wonten sahabat saking senenge Kanjeng Nabi wong Beduwi rapati ngaji, Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahad. Mergo ora lega Kanjeng Nabi spesial kok untuk rahmat bareng wong akeh ketoke gak keren. Bangsa masal kok mboten keren. Terus dawuh Kanjeng Nabi laqad tahajjar tawasian. Rahmate Allah jembar kok malah mbok sempit-sempit. Itu hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika teng mahsyar niku semua nabi pun kelu. Seakan-akan hanya dia yang berhak rahmatnya. Sehingga hanya yang dikan nafsi Kanjeng Nabi boten. Tetap yakin, hakul yakin, ilmu yakin, rahmat Allah tidak terbatas. Sehingga beliau tetap mengajukan hak napa? Syafaat. Di kabeh iku barokah napa? Ilmu. Kira itu dikabulno pangeran wa masyhur irfa rasak wasal tohtoh wasfa itu syafaat. Kula suwun jenengan niru napa sing dilampahi Habib Husain, Habib Ali, pokoknya seneng madhab ahli sunnah napa? Wal jamaah. Karena madhab yang mudah dicerna. Ini ciri utama kebenaran apa saighal disyari. Riyen ana ulama iku nak nerangno ya rada ngawur, tapi wong barang hak iku bener ya nyaman ya. Ana wong takok ngene, Pak Yai, setan ku keng napa? Keng geni. Lah mlebu neraka santai to, geni kenek. Ya ini ya rada ngawur dipekno lemah sawur raine. Peliliben. Sakit ya, kowe kok apa tanah lah kena tanah kok loro. Jadi sederhana. Mergo barang hak ku mudah di Madzhab ahli sunnah wong mlebu swarga krana fadhole Allah. Sono wong engkek. Kenapa kan mlebu swarga ditakoki pangeran? Mergi kula mboten nate maksiat. Ibadah terus. Umur piro? 80 tahun. Ya wis swargamu 80 tahun. Jare cah iku, jarene swarga selawase Gusti. Kenapa hanya 80 tahun? Jarene krana malam. Malam 80 tahun. Sing ora terbatas rahmatku nak malam Nggih pun Gusti mergo rahmate jenengan. Jadi ketika ahli sunnah berpendapat mlebu swarga krana fadhole Allah itu mudah dicerna. Ora usah kiai ini nganti ngotot, tak orang ini kafir. Ora usah ngotot-ngotot ngono. Nek iku pancen hak tenan mesti saighal lisyarifin mudah dicerna. Lan iki kono menani saighon khalid gemlen. Kebenaran kok sereten nganti ngancam-ngancam kebenaran model opo? Mboten ngoten niku. Itu ciri khas kebenaran apa saighal lisyarifin. Jadi kalau nu ada sekian bukti, kebenaran itu mudah. Ini wau kalau yang terakhir cerita Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini kalau cerita tentang budi-budi. Ketika berkonsep satu Tuhan, ini wong kafir ge janggal. Aja alal alihata ilahau wahida innaha adalah syai'un ujab. Kata Kanjeng Nabi, nak kue jadi pembantu majikane akeh. Perintahnya beda-beda. Mbek de majikan sitok milih ndi. Ya milih sitok lamat nak akeh bingung no. Pangeranmu majikanmu nak kowe beda-beda perintah beda-beda kowe sing bingung. Ya sudah mat satu Tuhan saja. Sesederhana itu. Ketika mereka menuhankan Lata, Uzza, Hubal yang benda mati. Kanjeng Nabi nggih kon gawe contoh pangeran. Daraba wa masalah rajulen. Kon gawe contoh. Sing sitok diulang 2 kali itu. Daraba wa masalan abdam mamlukan kalian masalah rajul. Sekarang ada kualifikasi jadi pembantu. Kamu mau enggak punya pembantu sing picek, kopok, pincang, abekam. Ya ora gelem mat aku dhewe pembantu ya sing gagah. Lah iya, wong ngene iku dadi pembantu wae ora sah kok dadi pangeran. Lha berhala sing mbok sembah iku rusa ya mbok umbah. Nak putung ya mbok tambah. Lha iku umpama ana wong ngono lho dadi kualifikasi pembantu wae ora ketompo. Haduma abekamu la yaqdiru ala syai' wa huwa kallun ala maula. Sing repotno tok. Aina ma yuwajjihu la yati bi khair. Akhirnya mereka ngerti bahwa untuk menjadi Tuhan itu. Ya misalnya Tuhan Nabi Isa utawa manusa, ayo ribet. Kowe ketemu pangeran, alhamdulillah wow pangeran lemes tak keimangan terus sehat. Ayo ribet. Ayo ribet. Jadi kebenaran itu mesti saighal lisyari.
Itu orang ono kebenaran kok nerangno butuh meruntus, butuh mulung-mulung bet. Kabeh kebenaran apa sa'iqal lisyaiqin. Nah niku madzhab ahli sunnah napa wal jamaah. Terus niki ngoten mawon niki mugi-mugi barokah kok nak kesuwen ya padha bingunge. Sampeyan yo bingung, ora pati paham, kula yo bingung. Carane mah dadi daripada bingung wis kita barokah lan donganipun Habib Ahmad Al-Atas. Monggo wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.